bulan. Papa iki opo sih rek? Ono arek adus mau ora dibuka lawange. Untung aku sih sikatan. Sepurane lan. Saman iku yo opo sih, Pak? Wong ono bulan iki jero jeding kok aku dikon adus. Ket mang, bulan adus gak mari-mari ku, Bro. Wet bulan yo. Iku lho dolan dhewe arek sih sikatan. Cepetan lan. Gantian lan. Kon ket mang adus gak mari-mari lapo ae lan. Mas Fikra lah iki lho, kate adus. Gara-gara kon jadinya Mbak Lela bermasalah. Sabar bocah, arewe dolek adus, gak iso digupui. Kon lek gak gelem digupui ya cepetan lan. Kon ket mang gak mari-mari. Kulino iku brok, lek adus mesti dulinan banyu. Endangan lan. Ma, aku tak rau pa yo ma, gak adus, wong jedenge gak iso. Mosok kate budal sekolah gak adus, Bar? Mosok kate budal sekolah rau, Bar? Lah yo gak seger ta, Bar, Akbar? Kono lo nunut nang Pak RT koyo papamu. Apa nunut adus nang maktum kan yo iso. Isin aku, Ma. Yo ra isin to ono nunut adus nang ayammu. Nang omahe tante Lulu age. Ado, Ma. Yo berarti terai kon kopros. Kon kopros gak gelem adus. Dikon nunut Pak RT gak gelem, maktum gak gelem. Dikongkonan jedengnya ayahnya gak gelem. Adus, Bar. Duka. Papa di Indonesia masa ini, Ma? Papamu di Oma RT, kono lo numpang adus. Wis dang nyusul adus ambil papamu. Adus bareng. Yo gak bareng pisan, Akbar, gantian. Kon lala po adus kate bareng ambil papamu. Wis dang nyusul lo selak telat sekolahmu. Dikongkonan adusnya kok ngenteni mamanya brok. Disek yo, Akbar, yo. Lah aku seneng cumi darat, Brok. Stututututut. Kata adus ngene pisan ale. Wis akeh adoso, disiko selat-selat nggo sekolah e. Cepetan lan. Kok ndek jedeng adus opo karaoke se lan? Kok betah temen. Iki lho le, papamu kate tuku mobil e. Alhamdulillah. Pak kapan Pak jedenge dibenakno, Pak? Engko sore, lek gak ya mari magrib, pokoknya papa tekan luar kota. Sepurane yo, Brok. Gara-gara bulan jedengmu dari trouble. Sampeyan kok nyalakno aku sih, Cak? Padahal Jimmy dhewe lho sing mlayu ning jero WC. Iku lho bar dang aduso. Kon mari ki lek rewel, tak dusi dhewe lho yo. Ojo ngelama lek guyon. Gak ilok ngono iku lan. Wis nyang aduso le. Ono apa sampune, Pak? Kate kramas aku. Ono karek titik, lentek gojak kono mbek banyu. Mas, ndi bar? Sikate ambek sabun cuci muka iki lho durung digowo. Lah iku arek tas mlebu jeding, Dik. Bar sikate, Bar. Iki lho. Bar. Sikatmu iki lho kate gak sikatan ayo. Oh iya malah lali. Lali. Ayo adus kramas sing seger. Mbak Lel, bojone sampean kate tuku montor, Mbak Lel. Jare cek iso gawe gudo-gudo. Kate gawe gudo sapa? Wani opo age? Temenan. Lek ndoke gak tak dadar tak dadekno weci iki yo. Kok polae wis keluarga kate gudo-gudo. Anake iku wis gede, gak isin ayo lek dirungokno ambek anake. Lah sampean kok percaya ambek lambene RT? Anjene RT lho golek ae senengane. Gudo sampean maksudnya Mbak Lel. Wah aku ngomong durung mari wis dipedhot. Ndang adus Mas, ndang budal pokoknya kesan wis. Ratus bro, ini kalau Akbar kok di kelas sarapan si ae. Mas, apa bener Wawan di Maktun? Kerungu-kerungu cari iyo ndak. Susulan po Mas? Nah lapo, jarno ndak rasa-rasa no. Sakarepe ndak, cek ngerti minggat iku penak apa enggak. Ya aku khawatir. Khawatir apa sih ndak? Aku wedi digosipin, aku wedi digibain. Roh dewe toh, dia ngarepe omai maktun iku julite kaya apa. Sampai gak saken anak aku. Berarti dia sosok saiki ndak? Yo saiki mas. Wawan iku yo, dadi anak cek kurang ajare. Gak diurus iki anak ndak? Diurus iki sakarepe dewe. Padahal biyen iku wawan gak ngono lho ndak. Yo akhir-akhir iki ae watake dadi kaku. Wis ndak susulan kono lho. Yo ndak. Kiloan 10.000, kena gak tuku bakso mbek rokok eceran. Suun yo lang, engko awakmu bali jam piro? Engko mari dhuwur balik, Wan.
Semen kate nangdi, Mak? Kate ngenterno kembangan Mbak Erna. Sungkan, wis 5 dino garing gak tak terterno. Sampeyan iku wis dipengin kerja, sik tetep kerja ae. Engko lek lara sampean bingung. Apa tak terno ae ya, Mak? Nang Mbak Erna kan? Gak usah wan, tak terno dhewe ae. Lah iki lho Lan, isine daster ambek sarung. Lek gak tak terno wedine selati gawe karo Mbak Erna. Sampeyan iku, tak budal isi aku, Wan. Tak budal isi aku, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wan, kon lek ati mangan sego wis mateng, tapi gak ono lauk ele. Kon lek pengin lauk jauh Mbak Lela iku lho, koyo wis mateng kabeh. Gampang, Mak. Aku sik gurung luwe kok. Engko lek luwe, aku tak tuku bakso apa mie. Lah iki mau dikek duit ilang 10.000. Oh iya, wis lek ngono. Kon dina iki agendamu kate nang ndi ae, Wan? Yo gak nandi-nandi, Mak, dek gini. Ambil ngetah ini gilang, Muli. Wan! Muli yang nang omah, Wan. Bapak emoh rame, bapak wega kasar. Ayo, Muli yang. Wan. Wawan. Wawan. Iku lho, Le, dikongon bapak Muli. Are iki kok. Kok bisa nih, jangan ngomong api-apian apa gak sih? Kok malah menengahin? Ayo, Muli yang, Wan. Iku lho, Wan. Ake Muli yang, Le. Mesti kangen bapakmu, iku lho. Sopo kangen, Mak? Aku kangen nang arek iki. Ora blas, lek gak saking kemauane bundae, aku ora kate nyusul arek iki, Mak. Krungu dhewe kan sampean, Mak. Aku dianggap apa ora? Lah kon dianggap anak malah koyo kewan tinggamuan. Aku gak ngurus, aku mbok anggap bapak ya terserah. Gak mbok anggap aku ya gak pateken le. Saking iki bundamu sing arep-arep kon. Lah aku gak peduli, Wan. Kelangan awakmu aku gak rugi. Eh, hati-hati lek ngomong. Mosok bapak ngomong nang anake koyo ngono rek. Dirungokne iku lho gak pantes. Jenenge anak iku salawase ya tetep anak. Lah kate yo apa maneh wong ancen karepe dhewe sing kepengin minggat. Aku gak iso mengenglel. Areke ya wis gedhe, wis iso mikir. Aku curiga wawan dek kene iki ono sing mempengaruhi, malah dadi ning lama. Kon kakean kumpul girang ambek Akbar iku lho. Malah ning kalem kon. Heh. Lek ngomong aja kaya ngono, Hir. Kok tambah nglambiar nandi-nandi kon iki. Hedo bodho. Kon ngomong kaya ngono utakmu gak main ah. Jaremu Wawan kan wis gedhe, wis iso mikir. Mosok iya Wawan kate dipengaruhi Akbar sing arek sik wingi, apa kate dipengaruhi Gilang koncoe dhewe? Kudune kon iso mikir. Anakmu berubah, anakmu minggat iku karena apa? Gak ono sing mempengaruhi. Aduh, ancen dasarane kon pinter ngomong, Lel. Aku iki wong tuane Wawan. Aku luwe ngerti watake Wawan kaya apa. Aiken mulai apa gak? Mulai apa gak? Timbang tai dedar aimu nek kene yo. Hir, aja kasar-kasar kon iku. Kaya ngono iku tak tingkae bapak iku kaya ngono nang anake. Yo. Kaya ngono iku cek kuasare. Ancene utakmu rupane wis buntu, Hir. Kebulet behane rosa. Kon gak usah ngomong bojoku, Lel. Sing api anti kae bojoku timbangane tingkamu. Mule. Mak aku mule. Mbak Lel, tak mule yo. Suwun. Delon iki lho. Anak kandungku luwes sopan nang awakmu timbangane nang aku, Lel. Iki apa jenenge lek gak dipengaruhi? Ngomong ambek awakmu iku percuma. Wis ora usah diladeni, Mak. Ngomong ambek awakmu padha karo ngomong ambek wong gak duwe pikir. Anakmu lebih berbakti, lebih sopan, lebih nurut nang wong liya. Berarti anakmu gak nyaman ambek awakmu. Kon dadi wong tua rupane utakmu kepengin disetrum iku lho. Roh aki ya keprukno nang dasmu. Fair, puas anakku dicuci otak, puas. Mesir mulia hir, aku gak enak awak hir. Sampean liyane gak enak awak, ae mak. Nang apotek kono lho tuku obat. Hah. Iya, Pak, mohon maaf. Mas Takimnya gak bisa kerja. Soalnya lagi sakit. Iya. Iya Pak, mohon maaf. Mas Takim gak bisa buka WA. Kalau buat ngeliat HP itu kepalanya pusing, Pak. Iya Pak, sakitnya dari kemarin. Lemes, demam, terus badannya katanya itu gatel-gatel. Nggih Pak, terima kasih pengertiannya Pak. Waalaikumsalam. Mas, aku tas mari telepon Pak Yanto. Sampe nis tak ijeno. Tak dulang yo Mas yo, aku mari tuku jenang. Mah, kayaknya kopi aja lho aku. Kok kopi sih? Wetenge sampean iku lho sik kosong, gurung kisanan apa-apa. Kena lambung kok tambahan. Tak dulang roti ae wis ya, lek gak gelem jenang. Emoh lu, badhe kon dhewe rotiku. Lah terus kepingin apa sampean? Kopi ambek turu.
ngombe kopi ampe turu. Ojo kakean omong lu, wis gaekno kopi terus delen meja kono lho. Kon metu nang welela ta nang ndi ngono. Pin dhewean aku tutupen lawange. Ya apa sih Mas, sampean niku lara dikancani bojone diusir. Buah ae wis ya, tak ganti apel, tak kethok-kethokno. Apa melon, semangka cek adem. Lho. Aku iki lara. Cok kakean omong kon lek tak tuwarkep teko isor mimisen kon. Cok tambah dikudang. Susu ambek madu gelem ah. Gak misan sak tawone lah. Ngali lu, aku iki lara yo tambah dikudang. Iya ya ampun. Malah. Wong lara iku lho gak gelem di rumah. Kan bojone yo khawatir. Mangan gak gelem, sembarang gak gelem. Kon iku lapo sih? Wei. Lapo nek arep lawang? Lho sampeyan kater apa? Tenan jeding ning ngoyo mbok tatur ah. Lho apa? Ancen yo lek Mbak Lela iku ono ae. Sing aku dikongkon kora-kora ndek sumur, sing wastafel iku ditutup, ulone cek gak mrambat. Ono ae. Gak kau paku iki lho gak seneng kora-kora. Aku lo mending dikongkon umba-umba timbang kora-kora. Mbok opo? Jan gak suwenengi aku mulai cilik iku kora-kora. Loh. Lah kok kora-kora pisan sih su sama mu dikini? Lah opo ah? Wong iki duduk sumurmu. Lek kate kora-kora pisan ya kora-kora ose. Kok modele gak trimo? Ngeterno kumbahan wis mari. Kari kora-kora itu rek. Apa sih sus? Kon gak ready sih? Kon gak ready sih? Aku sih kora-kora dek ready sih. Lah apa kon gak biar aku? Lo gak ngurus? Kon sih berarti sih kok? Astaga! Hop! Kok terus kabeh gak ono udan? Lancen iki lho Teh, tuwek gak ready sih. Wong kon kok sing gambir aku. Opo wong awakmu bisa kok? Kon kok. Opo? Ya Allah. Uwes Pak Orek. Mbok ngalah salah siji ngono lho. Nyebut istighfar. Wong padha duwe agama. Delok enae kon yo ngarai aku kon yo. Bentar tak keprok piring ae kon. Wong kon sing nyiram aku dhisik, jangkrik. Kon dhisik sing prati aku. Kon. Ngalah ngono yo, mule sus mule. Wis. Kilo Mbak Lel. Karena aku sampe kora-kora mali aku terus kabeh tukaran ambek Paitun. Ya Gusti Pangeran, kon ki ya lapo tukaran ambek Maktun kok ya gak tuwuk-tuwuk ket biyen. Lah aku diciprati dhisik Mbak Lel, ya tak bales ta tak gambyor balik. Dikira aku wedi lek e. Kora-kora sak imete tukaran. Delok entar awakmu teles kabeh, terus kan kate gira ndek endi wong jedenge gak kenek. Ya gak ero kate gira nendi? Ya kono lho nonton Pak RT adus. Gak ora kate. Lah kon kate adus endi? Mending aku adus ndek pom apa ndek Indomaret. Disusus. Kah. Kora-kora wis dadi gambyor-gambyoran Gusti Pangeran. Kapan yo susi ambek Maktun damai? Maktun yo ngono. Iki yo ngono, lara turu tok ae. Wis aku kate adus nang pom, mari tukaran aku ambek Paitun, klambiku terus kabeh. Lek kate njaluk tolong apa-apa, nang Mbak Lelayang. Mbok yo adus nang Pak RT diluk kono susus melangkah nunut nang jedenge bulan. Kok yo plaur golek penggawean kok teles-teles kate metu sepedaan nang pom. Wega Mbak Lel wega. Aku mending ngalahi adus ndek pom daripada ngerepoti wong kene. Sumpah Mbak Lel ayo Mbak Lel, jedenge nang benakno Mbak Lel. Wis lek gak dibenakno digawe ae wis. Kano ulone paling wis ilang. Wis ilang jaremu. Aja ngremeno ula. Ula iku lunyu medeni kesit. Enak-enak kene adus dodok moro-moro ulo mbejudul teko WC dicatek bol. Apa gak kembut? Wis jedeng iku aja sampe digawe, aja sampe dibuka lho ya. Iku wis tak adang ambek sapu, aja sampe sapune dipindah lho ya. Ngenteni koncoe Mas Fikral dhisik dibenakno baru jedeng iku oleh digawe. Tuh, tadi wong cek wedi men ambek ulo ae panik. Ya wis aku kate adus nang pom. Adek sampean iku lho deloken kok tambah lemes. Aku wedi kritis. Lambemu monyong sing kritis iku ah. Wong barok lara ngono kok dinemen-nemen ambek kon. Wis kene lho ndang adus nang pom. Ambumu kok korakan.
Coba kon mingirane uloe pas kali langsung kok cekel. Ya gak kira sampe koyo ngene. Kon lek gendek uloe sok-sokan kendel, lek ana uloe keplayon padha. Assalamualaikum. Dek. Waalaikumsalam. Istriku. Iki apa hayo? Hayo apa iki? Iku ya kertas, buku ta? Kok mesem-mesem? Ya ngerti lek kertas. Cek kentas asal dunia piro? 1.300.000. Loh, kok iso 1.300.000? 1.300.000.000. Duit sopo? Ya duitku dek, alhamdulillah duitku wis cair. Alhamdulillah. Akhirnya duit sampean wis diganti rugi. Sampean pengin tuku apa? Enggak, gak pengen tuku apa? Gak apa-apa wis sembarang sing sampean kepingini sampean tuku. Enggak, aku gak pengen tuku apa-apa, Mas. Wis aja foya-foya. Iki duit tas cair, mending sampean simpen. Cari kepingin tuku motor apa? Apa i? Innova. Apa? Innova. Yo wis tuku Innova dhisik. Wis gak usah tuku liyan-liyane. Duit ganti rugi kan wis cair. Lah terus masalah omah sing disegel ya apa, Mas? Omahe sih diproses, Dik. Saaten omahku akeh kenangane, mulai pertama kenal sampean. Lah ya iku Mas, omahe ku akeh kenangane, omah gak melu apa-apa malah kena segel pisan. Montore piro sing kate dituku regane? 500 juta, Dik. Berarti duit 1 juta. 1 juta piro? 1,3. 1,3 dikurangi 500 juta totale sisa 800. Lah ya iku disimpen di wet-wet sing kena duit 800 juta. Ayo sampean pengin tuku apa? Kadang gak pengin apa-apa kok. Aku lek kepingin iku langsung jauh, ora usah lere ditawani, ora kepingin apa-apa. Iki disimpen sing kena ojo ditentang-tenteng. Lah wong ono lawuh iku lho, wan kosong gawe mi. Wis gak popo lang. Masak mi ae. Males aku masak. Kegeden wan. Spesial perform DJ Gilang. Pengen tuku klambi rek. Ikan model-model anyar. Iki lho apik. Model Dubai. Iki lho. Piro yo iki regane? Paling sak setel iki lek gak 500 600. Begidasan ae. Tum special from happy birthday Mr. Taki. Cintanya Nyonya Lulu. Andai rasa di hati tak sedalam ini, dari dahulu engkau kan ku tinggalkan. Minim lah tawang kau tu yang stok aja ni. Di ATM ku, onok duit ku, 31 juta. Di kini. Sangang juta. Di ATM ku ono 31 juta. Berarti total duitku 40 juta. Asik. Tak cukup 1 juta. Tak gawe tuku klambi. Lumayan, rong setel. Mangalang, mangalang. Duan, mini
ganti samini ya? Ya iyalah, wong iki mie mblotok kok sing guyon nae. Ayo lah mangan lah. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah enak lang. Kon lek mangan kok kok curut sih lang. Mbak kon wala. Dimancing di jeru. Kok marmut. Kau yo naiwan. Kon luwe lang. Yo luwe. Kan jalan paving lho. Kan jalan pot po. Kan jalan lemari po. Kayak TV ini lho. Remusen iku TV. Hei, kon kan wis gerang-gerang. Gak iso sing sopan titik, gak begidasan ngono. Gilang yo ngono. Wong duwe omah dhewe, mangan dhewe omahe wong. Gak isin nah. Kok gak enak ngono sih omongane sampean nang koncoku? Atasane mangan ae dirowengi. Aku lo mangan mie, gak mangan masakane sampean. Lah kon kok malah nyentak aku? Meskipun masak mie, kon gak melu tuku LPG. Eling, bapakmu gak kaya blonjo. Ngekei blonjo apa gak ngekei blonjo? Ya kudu urusanku ta. Mek atasane ngotok mie LPG koyo ngono diongket-ongket. Kebacut. Oh, arek iki yo, mule-mule tambah kurang ajar. Deloken yo lek aku emosi. Dela apa lek emosi? Gak wedi aku. Eling yo yo, aku minggat perkara apa? Boleh gak nyaman di omah iki? Wis, Wan. Jano lang, anjene semenjak ono iki, di omah iki dadi penyakit. Kon yo. Aku asli wegalang ngelawan lang. Aku ngerti dek iku tuwek. Tapi apa? Tuwek gak kena diajeni. Tapi aku lek gak ngelawan, yo aku tambah didek-idek lang. Rujake lombok piro Mbak Siska? Oh, lombok telu. Oke. Lombok telu. Tenang ae, kacange tak emboi. Iki lho kacange. Sampe lontongnya akeh apa titik Mbak Siska? Titik tak ganti kekele ya sing akeh. Kulupane normal ya? Sik, kulupane tak siapno. Es degan yo. Apa? Es degane di disikno, selak ngelak, Mbak. Iya iya iya, tak gawekno, Mbak. Es degan. Sendok mana ini sendok? Tak tambahi es. Monggo Mbak. Wih, lan. Kon kok rusuh-rusuh, lan. Awas kon yo sampe gak dirijiki. Kok iso dadi sak paran-paran, lan. Mas langganan. Sabar ya, Mas. Antri banyak orderane iki lho. Mbak Siska mborok petong bongkos. Kon gak popo lan dulinan. Tapi lek mari diringkesi. Cacak kesel sih gak diringkes-ringkes. Ojo digeledak-geledak no. Siap mas. Sampean pedes apa ora mas? Oh, lombo siji. Oke oke. Kulupane kaya biasane yo. Sing akeh. Iya mas, sampean tunggu ya. Aduh rek, sumuk ya Allah. Lek gak saking Pak Lurah sing ngongkon nang tajinan njukuk data. Gak kira budal aku. Loh, lek Pak Lurah bungkus pisan yo gak nutut, Mas. Iki sisa sak porsi, gak sampean tok. Ini, Mas, monggo. Loh, gak tak pangan iki, Lan. Yo yo, Cak, lek sampean mam temenan, mendelik sampean. Wong iki jenenge dulinan, ate sampean mam temenan ngawur iki. Ngawur. Oleh ndi kon lemah iki? Yo mang cak, pas bulan mulai sekolah, liwat kuburan tak jumuk ta. Ngawur arek iki kon. Kon lapo lan njupuk lemah kuburan lan. Yo poko cak wong gak dulinan, mosok gak oleh. Ati-ati dideni kon lan, lemah kuburane wong dikono nang omah. Mosok e cak? Yo yo. Lah terus iki kudu dibalekno. Balekno. Wah, menawa wis sopo sing dibalekno awan-awan ngene. Ambekan kon ono-ono ae lan. Air kesono iku. Ya iki sih bayaran sih rujak pesen rujak dibayar. Duit asli. Ya gak cah, duit mainan, mungkin mainan kok. Yo,
Makasih ya, Mas. Yo, podo-podo. Ih, nyolan. Lemahku burane sapa, Lan? Mbok gawe dulinan, Lan. Panganan sik, Cak. Enggak, panganan-panganan tak tayar kon. Enggak popo, enggak popo. Enggak, air ke sono iku mari iki. Lemahku burane sapa iku mbok gawe nang omah, Lan? Yo gak ngerti, Cak. Mantane sik telus pokok. Ngawur iku kuburan sik anyar. Eh, bareng-bareng, Lan. Ring sono, Lan. Lumayan rek, mulai teko bedake lek Edi ndek kei iwak loro tak bakar hae. Bojoku lak seneng iwak bakar ah. Yang, kamu sakite kok tambah parah sih, Yang? Badanmu iki lo tambah panas. Asal usul penyakiti pertama ya opo sih, Yang? Badanku ngerasa gak enak itu, Yang. Kapan hari kan jagongan di rumah Tohir. Terus dibuatin kopi sama Rosa, Yang. Hah? Temenan? Iyo, Yang. Mosok kamu diracun, Yang, ambil Rosa, Yang. Secara kan Rosa sengit nang aku, Yang. Ambilan kamu sih. Dendeng aja jagongan di omahe Tohir. Kok panasku gak turun-turun yo, Yang? Padahal udah tak minumin obat lo. Lah mangkane iku, Yang. Malah sekarang, Yang, punggungku gatel-gatel, Yang. Ojo-ojo kamu disantet ambil Tohir, Yang. Percaya gak percaya, ayo. Tohir bae mangkel nang aku terus nyerangin nang kamu. Masa siang aku disantet, Yang? Iso, Yang. Iso iki temenan ta lah. Nglamak to iriku. Deloken ae yo sampe nyantet bojoku. Tak ora tarik to mae. Assalamualaikum, Jeng Jeng. Opo lu, Mbak Lela gak ono? Lah nandi wonge? Yo gak ero aku. Opo kok sih? Kati takon lek priksa nang dokter sing apik ku lu ndi endi? Yo wake lu lek dokter apik, kari nari duitmu. Emang sopo sing loro? Mas Takim, Sus. Takim loro opo lu? Awake ku lemes, linu kabeh, gatel-gatel. Loh, lorone lah kok padha koyo bojoku sih lu. Mosok sih? Lah iku lo deloken lemes tak berdaya lek gak percaya. Kronologine pertama bojomu loro ya opo sih lu? Lek bojoku lu lorone gara-gara jagongan di omahe Tohir, diombeni kopi ambek Rosa. Kok padha ya? Mas Takim iku mari tarung ambek Tohir bengi langsung geblak, Sus. Ojo-ojo bojone awak dhewe disantet ambek Tohir. Gak iso dibiarkan iki lu. Awak dhewe harus bertindak. Penyebabe padha, lorone padha. Genok maneh A1 Tohir pelakune. Lho lu, Tohir lah kok semaput sih lu. Kon sing mentunge kebanteren. Kon mentung ndase, Sus. Kon dangdeng-dangdeng ae lu. Awas kon yo sampe nyantet bojoku mana yo. Delokon lu iku arenge kate ritual iku areke. Ayo mulai lu. Ajan. Kon tekon di Susi kok keliling kampung bawa pentung Susi. Oh, tukang labrak. Ngelabrak sapa kon? Ngelabrak Tohir ambek Lulu. Lah apa Tohir mbok labrak? Lah wong nyantet barok Mbak Lel kate gak dilabrak. Kon jare sapa kon ojo aran-aran lho arek iki nguwut kon. Kon nuduh Tohir sing nyantet barok kon duwe bukti apa? Sampeyan niku kok gak percaya. Lah wong aku pas labrak ambek Lulu iku mang lho. Dheke lagi obong-obong menyan. Mosok e? Ya apa wong iki gak percaya delok dhewe kono lho. Tohir? Kamu sakit apa sih, Rok? Sebenarnya, Rok, kok sampai istrimu malah ngelabrak Tohir iku lho, dirawasi arek iki. Sakitmu apa gejalanya? Linu-linu, Mbak. Terus gatel-gatel. Periksa no Sus nang dokter, Sus. Terno periksa yo, Mas. Lah timbang Sus aran-aran iki lho. Kok iso lulu bareng manut awakmu ngawur arek iki? Periksa no Mas, mari iki, Mas. Barok Mas gawe nang dokter. Ya ayo, Dek, tak terno. Mas yo periksa nang dokter saiki lho, gak popo. Ma, aku tak delok berot yo ndek buring. Astagfirullahalazim akbar. Omu iki loro, keluargane lagi bingung kate nggawa nang dokter. Kok malah awakmu iku lo pamit kate delok berot. Lah kon timbang delok wong liya kesurupan, mama apa tak kesurupan kon tak kamplengane mbek wajan kene. Arek kok gak ngerti kondisi blas. Aja delok berot sik, Le. Ayo melok papa yo, ngeter Om Baroke periksa nang rumah sakit. Akbar gak usah melok wis Mas Kral. Kon delok Om Berot ae bar, soalnya saiki sing main api King Afgas are. Iki ya apa sih? Arek iki cek anteng. Apa melok mriksakno bojomu? Kok tambah ponakane iki kok kon delok Berot gak usah. Yo jarno ta Mbak Lel, Mbak Lel. Aku tak nang rumah sakit wong telu ae wis ambek Mas Fikral. Wis karepmu, karepmu. Sing penting Mas, Barok iki priksakno sing genah loro yo apa. Lek anjane tes darah yo tes darah gak popo. Lek anjane koyo rongsen-rongsen yo gak popo, Mas. Aja ngefitnah bojoku. Kok dituduh nyantet. Emang ana buktine? Ya apa lek ana apa-apa mbek bojoku? Sopo sing kate tanggung jawab?
Hei, nyoto ya nyoto. Bojomu iku mang bakar menyan, kate ritual kepergo aku ambek Susi. Bakar menyan motomu bidok. Mas Tohir iku kate bakar iwak, kok dituduh kate ritual. Alesan. Lho nek gak percaya ayo delok dhewe lho. Sampai ono apa-apa nang bojoku, kon kudu tanggung jawab. Ya padha, lek sampai ono apa-apa nang bojoku, kon tanggung jawab. Kon aja metu wae, lho. Kon iku aja metu wae, sarosa, kon iku pendatang. Lho, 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 melbo lho, lho. Duh. Lancen rosa iku Mas. Sama niku dik santet ambek Tohir. Kon cari sapa aku disantet? Cari Susi. Susi iku bodoh lah apa mbok percaya? Lancen loro e barok penyakit sak gejalae lho padha ambek sampean, Mas. Loro iku teko ujian Gusti Allah, lho. Kuduk santet. Enggak, Mas. Iki positif 100% positif. Sampean kena santet. Kon positif kocluk. Wis ngene ae, cek gak otot-ototan. Engko bengi aku gawon periksa cek ketemu penyakit e apa.